Assalamualaikum. Waalaikumsalam kene mampir Jalur Gunung. Tenang di to. Di opo ya, Mbak? Oh iya, tak plek bu. Hai ki ya jeruwe iki foto-foto nang TPA oleh job sulap. Rane sedene ra obat-obat to, Mbak. Obat nang apa? Jenenge sulap ki ra ya dosa to, Mbak. Kanggo meji, udan setan utawa jin. Kan ini penyanaku, ini kan menghiburat ya anak-anak nang TPA. Nah rasa mengkakean alasan sing jenenge barang ono jadi ono, sing jenenge barang ra ono jadi ono. Halo piye kuwi? Nyatane kowe lho ngerti kok ngarep nang TPA iki apa karepe lho ngerti to? Pemintar. Wah, iki lho. Ada wong lho iki ketemu kumpul mesti geger karo apa to? Aku ini gak buka ini, beli ini sisa lu melebuk ini. Oh, aku lah lu. Iya. Lu pasta nih tuh. Ayo kene. Buka nih ya. Ya. Masih rong dino tak lu lu. Ya. Aku ki mawis kuku. Sekonjo kuwis kuku. Ini nyalahin. Oh. Kangus. Oh. Besok apa? Oh. Jajan ini sampai wis tau ngono-ngono sulape ikan kusi kepiye. Ayo piye. Ayo durung. Ayo durung. Ayo sing kabeh iki disilake sik ben sampai iki paham lho permasalahan iki. Dah. Kaya ngono kuwi sik jenenge Bu Magic. Iki ora nggo magic, iki kemudian tak bumbu dari nang isa. Iki lho delokan. Lho. Ono gulae ro kabolae senar kena. Oh,